Satu lagu sebelum nanti hadir Era dan Eva. Ngendi ana yen nganti ana sewu siji sing wani. Podang Guning Campur Sari Londo Audio. Untuk keluarga besar Bapak Olo dan Ibu Seni, juga keluarga Bisang dan Bisang. Ibu siapa namanya? Ibu Tukini sama Bapak Pak Rahmadi. Nanti seprese krosone keluarga besar Ibu Seni dan keluarga besar Bapak Olo. Bawa jalan Alis Diri Londo Audio. Sepura
Campursari. Wah, thank you Londo Audio. Sudah kayak ini aja udah enak, nyaman. Oke. Pak Besan ngersake lagu mboten? Bapak Besan yang ujung sana dari Sinoman tadi request kasunyatan terus udah apa itu kesayangan Lintang Asmoro. Pak Olo pemangku hajat ngersake lagu napa? Napa Pak Besan? Angge-angge horong-horong. Wah sisih mriki para pinisepuh, wah nglipur sugeng siang Pak. Wah niki dulur-dulur Muntilan apa saking pundi Temanggung Klakah? Oh niki Windusari Temanggung. Oh tonggo mawon lho. Niki yang dulur Sawangan Klakah nggih. Pak Dini nganten. Oh Pak Dini Slamet. Wah. Mulane kok pasoreane mirip Kang Slamet. Dulu-dulu Windusari ngesake lagu napa sing sepuh? Hah? Sesideman. Hah? Oh cinta mulia. Oke, Sesideman. Slendro era. Wah, nganggo bawana. Tak buka engko teruske kuwi ya, Nduk ya. Sesideman nggih, Dik. Abang nopo biru. Nah, cobi abang nopo biru. Biasanya yang ngersake lagu niku lung. Nek basa Windusari napa jenenge? Nek ngersake lagu apa? Oh, jelarang. Jelarang, Pak. Nek umpama ngersake lagu cara jelarang nggih, ngulung niku napa nek cara niku? Oh. Lung. Ora itu. Sesideman. Era endi tono? Ngapa Mas? Ayo kene. Rono apa piye? ATM iki lho ngene. Ya kira-kira piye? Abang apa biru? Kandhane. ATM wis kerek milih. Abang. Telu apa papat? 5. Ya. Tak susule rono Mas. Slendro nih. Wiwitane handher sang peke Rampungno. hah? Rampungno. Ora aku buka kenya ayu kang mola apa no budaya bapak iki ngenes wah nyanyeke mongko Bapak ingkang pundi to Mas? nek ora lu kok koyone pekewuh Oh Windusari. Windusari ini pundi? kali Joso Oh Jelaran mawon. ben ora isin ngampil sebelah ya. Lah piye Mas? Kok nyilih iki ngopo to? Pak kula nyebrang mangke kula liru ting griya. Ya ora mungkin nyebrang kok ya bapak ya. Ngasto kok ya. Oh iya muga-muga. Sing tanggung jawab kene sing putri mau. Wah iki. Kasih sing mau. Iki juragan apa? Oh, juragan wortel. Wah, kula dongake muga-muga sayurane laris. Amin. Wortele laris. Amin. Apa, Bu? Apa no? Mau minta uang Ibu? Nah, sih. Sudah. Dia setuju kok sih, Bu. Yo. Leren sih yo Mas. Ben maem sih. Yo. Yen no. Sowan menyang kota gede. Sinden ayu suarane yo wah mentul. Nggih, Pak. Lah ajeng nyanyi napa mboten? Kok wis kolun apane to, Pak? Nggih, alon-alon mawon Pak mboten napa-napa. Ajeng nderek bawa mboten? Oh, mboten. Nggih, siap.
gawan kotak podang kuning ya meso. Suarane gawan kotak campursari podang kuning. Kang sangking oke Aku mau lewat ngono-ngono niber-niber. Pireng abang Niki toko niki online. Apa to? Mas Joko Catering laris-laris nggih. Wah, daya didayan. Oh iya, itu CEO-nya itu, Mas. Wah. Mas Mas Impi, Joko itu Catering. CEO. Wah, kene nok lungguh. Aku wis nyebut Joko Catering luwih saka 10. Wah, nek sak sebutan iki 10.000 berarti piro no, Mas? 110. Ah, 100 kene nok parani Joko Catering. Wah. Mas Tak Joko dongake tambah Catering. laris yo Mas Joko. Badhe kiuris napa tunai? Nah, Oh, Yuris dompetnya mawon, ketinggalan. Yuris. Baterainya mati. Ya, ampun alasan Joko Catering. Wah, makanan lezat, harga Enak apa ya, niku? Mas? Wah, makanan iki selera pejabat. Oh, oh. Hargane rakyat no. Wah, kandhane. Iya ta, Pak. Selera pejabat ning hargane rakyat. Pak Parno nyilih Joko sik, Pak. Catering. Nyilih sik Pak 200, Pak ngono lho. Lungguh kene nek Joko Catering kok lho. Pak Joko. Niki nek jenengan dereng medal kula dereng ajeng ngadeg. Dah. Joko Catering lah. Iya, ini Sik. bingung Mas iki. Sik gila. Lah, sik. Joko Catering kok ya, Mas. Joko Catering tanda tangan. Heeh. Nah, tepuk tangan untuk Pak Joko Catering, Bapak Ibu, monggo. Wah. Terima kasih nggih, Mas. Tambah lancar, tambah laris, tambah bercabang Pak kemana-mana. Joko, 100 muga-muga dadi 1 yuta. Amin. Nek gelem 500 dadi 5 yuta. Wah, ayo. Tambah. Jok. Bacot kene. Nggih. Makasih ya, Mas ya. Swara kurang premana ning wasesa ngongkrong Ngungrung marang bendara sang dia ayu pijer ngincangke alis. Mas Impi. Iki mau anak buah Mas Joko yang njaluk lagu mbek aku. Apa nok? Mancing Ratri. Wah iya. Aku ono vokale lanang. Sopo, aman. Mas? Dah kae. Sopo? Yusan. Yusan. Terus tresno
gadinga Mas Ivi. Oh. Saken mboten. Ya ora iso no ya, Mas. Oh. Mboten mawon. Oh. Mbak Marsanda nggih dados keluarga kang kebak berkah nggih. Bal niki nyanyi nggih Mbak Marsanda nggih. Mboten. Oh ajeng warok Mas Safi. Warokan. Warokan jalan-jalan warok. Wah, jan nyenengke nduk ya sowan wonten ing wewengkon Muntilan mriki mlebetipun dusun pundi niki? Bakalan. Wah, sowan dalemipun Bapak Ala kalian Ibu Seni. Wah, muga-muga berkah sing nanggap, berkah sing ditanggap. Kula dongake Pak Ala kalian Bu Seni rezekine banyu mili. Wah, kula suwun tabuh songo. Wah, niki nek mboten kalian jenengan mau jam 12 pun bubar niki. Gandeng karo Pak Ala, kula tambahi wektune, Pak. Nggih, Bu, sing baku seduluran. Ya, perkara duit pikir kari nggih Pak Ala. Ya, sing penting jenengan seneng lega. Paribasan Trane, Mas. Trane. Wo, kon tekan sore ya kene siap. Jam pira? Jam pira? Yo manut anu nggih. Sing kok manut danane yo. Manut danan. Yo, nduk basutke nduk. Urip ana Badhe pun boyong dinten napa Bu Minjang? Minggu. Tanggal pinten? Minggu 19. Nggih, campur sarini pun enten dereng mriku. Hah? Dereng. Pun enten dereng, Pak. Nggih, lha mesti tak takoki. Ngunduh mantune pun enten MC-ne dereng. Pun komplit. Pun komplit. Campur sari? Pun. Karset. Masuk nek urung. Yo sithik-sithik rego separuh harga mboten apa-apa karo besan. Pripun telon apa piye? Menapa dereng enten lak kula sak kanca sowan mriku. Sik nduk siaran sedelo. Nyuwun sewu menika ingkang kagungan mobil Terios Silver 1 AA 1089 FN. Wekmu to, Mas? Apa? Wekmu to? Oh, Mat, nggon aku jebul Mat geser sik. Hae takon. Nggih, kuncine teng mriku tas niku.
Bapake muni kok apal ngono. Ngadangi. Ngadangi Mas, gadekke sisan. Gadekke. Oh, aja kaya ngono nduk kae nostalgia kok kenangan. Kenangan mbek sapa? Lah ya kenangan li kredit ki lho Mas kayak lunas. Urip bakule Mbok aja ngempul wulu. Mingkar minggu. Ya sinden iki. Piye Mas? No? Iki wis Wah, iki. matur suwun nggih Iki sampun. wis mungkur iki malah. Jenengan kok kepenak temen lho. Sing njaluk lagu kene sing bayar kono. Hah? Kok oleh kepenak lho. Pripun Pak? Pun karena napa dereng? Nggih. Oh, nggih, pun. Geser mriki no. Nggih, matur sembah Nggih. nuwun. Ngaturaken sugeng rawuh kunjo sanggiya para tamu ingkang nembe rawuh rombongan saking pundi Mbak? Saking Soblemam. Soblenan. Sobleman. Oh, Soblemam. Sampeyan Niku tahu arek krungu pundi? Mas? Magelang. Dhuwure ketep. Oh, Muntilan. Kok apal? Soblemam pingking ketep. Oh, sak inggile ketep. Oh, ketep minggah. Wes. Lah sing nyaron niku langgane mriku Pak niku. Sing ngedraw. Soblemam, sugeng lawuh lan sugeng pinarak. Wah. Setunggal bogo setunggal menika lelagon kula aturaken sungguh kalian suasana wonten rika lenggan punika. Nggih. Mbak Era, kayak sak lagu sih enak ya. Ya setunggal bogo setunggal. Niki Pak Besan mau ya ngersake lagune aneh, unik. Horong-horong. Sawanipun Mbak Eva Podang Kuning. Wis gawe iki lho Mars Podang Kuning apa durung? Mars lali. Burung. Oh, apa Mas? Oh, Deno. Do Deno gandulaning ati. Oh iya. Ya, lagu yang lagi trending ya. Ini untuk dari catering. Wah, Mas Teguh catering. Mas Joko catering. Wah, nanti minta lagu Deno aku kasih. Sebelum lagu Deno, ini aku rangmes ning atiku mires. Londo. Iki lagu-lagu ngene iki tak wakilke anak-anakku lanang wae karo iki sapa? Mas Brian. Giant. Brian. Oh, Brian. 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 Mas Kentur. Mas apa? Kentur. Tur. Kentur. Tur. Bolo dhewe. Kontrak sampai jam berapa Bolo dhewe? Sampai selesai malam. Sampai malam nanti live streaming. Hah? Nanti malam pasti. Gue bengi live streaming Bolo dhewe. Yuk kesayangan. Oke. Podang Kuning campur sari. Londo audio. Sembari menanti tamu dan yang menghadiri, satu menghadirkan bersama Podang Kuning juga Londo Audio. Polo Dewi. Iya.
sampean ya. Udu rombongan. Yo, aku lak bon-bonan nang kene. Ya, oke Eva, makasih thank ya, Mas you Ipi ya. udah memenuhi request 2 lagu sekaligus. Oke. Request dari Sinoman dan keluarga. Ketok Ada nek request bon-bonan juga ini dari Joko Catering, ya, Ya, Bos apa Joko. itu? Nanti Bos Joko di mana? Tadi Mbak Era udah disawer, ini harusnya Ya. Eva disawer dong. Pak Lolo, lagu dipun apa Pak Lolo? Pak Joko. Tak Huseni. Ya. Sugeng ramu monggo sedaya para tamu kalian ngarepi tondo syukur ingkang sampun dipun samaptakaken campur sari lumantar kanca-kanca panabung krida podang kuning kaseng kuyung bolo dhewe production Londo Audio Joko Catering. Deno. Hah? Nyoba Deno. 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 Semoga juragane wortel ngendi juragane wortel sini lagi biar rame. Sini tau Bun. Udah disiapin ini ampun sama juragan wortel. Ini keluarga besar dari Temanggung ya Pak. Kang asli Temanggung sih Pak Lolo. Pak Lolo asli pun Temanggung. Mboten. Ibu. Oh mbah-mbahipun, wah niki. Nggon sedulur iki nggih. Wah, niki tasih sedulur niki. Ya. Jawa nek jaluk larang aja gelem nek wong sedulur iki. Wah lolo. Halo juragan, udah siap? Loh, mau kemana? Oh iya, siap. Yuk, Deno. alon-alon. Ini kalau kurang berkenan dimaklumi ya. Podang kuning.
ini ya Mas Simpi ya, maaf ya kalau kurang berkenan ya. Sor. Sor. Batas suanuan mangga. Thank you Eva. Untuk Mbah Joko yang request semoga berkenan. Ya. Warok. Warok yuk bareng-bareng yuk. Yuk. Warok harus bubaran. Ora oleh. Kayak karo kok ojo sih. Warok yuk.